mlayu ngudar tenan aku. Sinuwun Mandura duka yayasinipe. Petra kantong bola ora minggat. Saka negara Ngamarta glandang nenggala jeblok wetengmu. Terus tangane mak biar. Kaya nyekeli kembang api kae ora pangling Kyai Nenggala. Melayu sipat kuping. Wes mbuh bakul apa-apa tabraki kabeh. Iki nek ora mulih ning nggone bapak, Pak, ngaturaken ketiwasan, Pak. Wah, kula semanggaken ndak. Bagong. Aku kok ya lali nek nggawa adikku to ya. Lha ku mlayu banter banget. Monggo Bagong ae nek mlayu pupune gathuk. Suasane mak kok. Mati le. Oleh balik kesuwen. Sinuwun Mandura wis gawa Nenggala. Iki Bagong barang melu slira-sliri nang kene. Nyus. Pecah sirahmu. Lho, Gong, Slamet kowe. Aku ngojek. Wah. Ngojek. Kowe asem kowe. Aku sogah melu tro nek carane ngono kuwi. Kowe iki nek ngejak wong ki kelingan, ora micaki. Sinuwun Mandura, Petra ora minggat klepat. Aku bingung aku. Prabu Baladewa saya cedak. Ana tukang ojek langsung tak cengklak. Lari, Mas. Kono ya langsung gas. Weng. Aku ningok ngiwanengan kok rindhik banget iki. Bul montore Yamaha 75. Suarane tok le banter mlakune 20. Nganti diselip Baladewa lho. Lho. Ndara Baladewa nyelip ojekmu. Aku ora ngerti. Aku kurdung bagor e. Dadi kaya numpangke wedhus. Aku nangsu nek ngejak wong ki kelingan truk. Ya ora yo ngapura karang yo. Wis yo mulih yo. Mulih. Mulih piye? Mulih lapor bapak nek ora entuk gawe. Terus mung perkara Baladewa nggawa Nenggala, kowe wedi. Ha mestine wedi Nenggala ki pusaka kadiwatan pusaka ampuh. Ki lho wong nek ora tau ndelok critane para ulama, critane para pinter. Pusaka ki ampuh saka kareping sing gawe urip. Pusaka ana dayane saka kersaning sing gawe urip. Kowe ngerti ra? Tau dicritani nang sekolahan ora? Apa kowe suwita ning gone Pak Kyai dicritani ta ora? Apapun sing dumadi ning donya iki eneng dayane apa wae kuwi saka kersaning sing kuwasa, saka kersaning sing gawe urip. Contone nalika Nabi Musa doyak-oyak tentara arep dipateni jaman semono entuk firman saka Gusti Allah, Musa, tongkat kuwi sabetno Laut Merah, disabetke dadi mbelah. Kuwi merga saka kersaning sing gawe urip. Isa lho truk Nenggala kae, kowe maju metuki Nenggala terus Gusti sing ngarya jagat Baladewa kok pakartine sak ngisoring dramaan. Baladewa pakartine elek. Nenggala ilang dayane, cocoke kowe ora apa-apa. Lho, ora gleleng, ora. Sayung mulih wae. Aku ora percaya cangkemmu. Ngayal wae. Lah nek pancen kowe wani maju, aku ora ana masalah ora Baladewa. Oh, aku ora ana masalah ora Baladewa. Lah mau padu ning kedaton mau padu apa? Lho, aku kan nantang. Kowe iso nglangkahi bathange Petra. Kan ora muni bathangku. Ha ta? Lah aku kan ora nantang. Aku kan om Melayu. Kok saguh? Iya. Iya. Aku ora ana masalah. Sing ana masalah kowe ya kejaba nek Baladewa sumbar. Bagong ora bali. Jojo Nenggala, ora Melayu aku. Langsung tak ungalke dadaku. Kowe golek aku piye? Aku tak ngono. Nyok Jojo Nenggala. Ora muni Bagong. Sing diancam Petra kok. Petra iki aku. Aku kene. Ana tandangi. Engko nek Gusti wis njabut ampuhe Kyai Nenggala, ditamake kowe ora apa-apa. Aku ora percaya omonganmu. Kowe iki nek omong ngono kuwi nek aku ketaman mati tenan, kowe seneng-seneng. Terus, kowe iki kakangku kok aku seneng-seneng ki narare piye to? Lah iso wae kowe seneng-seneng. Ora. Ning aku njaluk kowe aja mundur. Isih nawane mundur. Oke. Wis tak lakonani, mati yo men. Ha ngono.
Wong kowe urip yo ming doyak-oyak bang plecet kok. Ah iya. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Sedina pirang-pirang ewu ming go mbayari. Aku iki ciduk wae kredit. Angger-anggeran didit kok ya wis men. Goleki gaman. Oke. Manut apa aku? Manut kowe. Ya. Bendo. Kita jileke bakul degan ya sak karepmu. Kurang gayeng gitu Gong. Wis iki wae gayeng. Ya. Gawane. Karo titip Gong. Apa? Dompetku iki nehno bojoku. Omong bojoku nek aku 3 dina ora bali, kok nyelameti 3 dina tekan 1000. Omongane aku mati. Oke. Ngono kuwi lho. Ikhlas ro nyawane nglabi Bapak. Yo. Karo anakku sing barep gawe sarep lulus sekolah, sesuk nek butuh ragat dolno Tegal ngarep omah. Oke. Anu mobilku sing ning samping omah kae dolen sisan Gong. Payu pira? Mesine ora ana. Lha pokoke sapa sing gelem nuku tuku? Oh iya. Lho kae kan ra ana bane mung ditumpangke watu to, Truk. Pokoke nek golek ragangan. Oh iya. Ya wis. Karo apa jenenge iki pitikku sing akeh banget petelur kae sing aku ternak kae dobani ya, Gong. Heeh. Kowe ya sok nilai to? Heeh. Berarti nek esuk-esuk nang kandang pitik kan nilai ndok to? Ha iya. Duleki keok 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 arep ngendhok. Sesuk aku berarti ganti pekerjaanmu. Heeh. Dulekane ya. Oh, ning aja nggo jempol. Mati pitike. Nggo jenthik sing pas. Keok ngono. Nek nggo jempol keok. Mudar, ndok ora iso metu. Ya. Wis tak mangkat, Gong. Sik. Anak wis tak titipke. Heeh. Omah dititipke sisan. Terus liyane wis. Sik terus karo tak golek orang-orang ketok tiba ning pangkonku. Medeni ya. Terus liyane ora. Engko nek kowe lali lho. Engko kowe mati, lali ra weling apa-apa dadi memedi. Ora usah dipikir wena-wena. Ya. Sapa sing urung? Wis kabeh kok. Deleng-eleng. Sapa? Bojomu? Titipke kowe sisan. Mbangane keliya. Rondo ki ngrekoso lho, Tru. Kan tak openi ra masalah. Oh, ngerti aku. Ajine kowe seneng suwe to kowe. Ha ta. Anakmu sing barep karo anakku. Oh, setan ya ora. Mula kok rupane beda. Kae tok kae wis karo aku 3 sasi kok. Wis ben ra apa-apa aku sing ketoko komanan 6 sasi kok. Cah edan ora. Amon Surawarta, Jawata imbang yen kono padha. Dirle. Wah. Anu semarek jalan desa. Lho. Lah iki Petro kok nggawa bendho iki kowe. Surasan dadakoke an gunung tanpa gunung. Ayo, iki Petro Kantrong Bolong. Iki Nenggala iki pamunaing satu sekti. Tamake gunung jugruk Skorasat. Iki Kyai Nenggala Pusaka Kadewanan. Wis iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Iki apa kuwi sing apa? Mati dening aku.
Kresna sinayang manggelung mintanaken dewi kramanira kang mitiraning astaning asta jernyatanipun Petruk menika tasih pana kawan paduka piyambak menawi ngantos wonten murinanipun Kakang Semar sinten ingkang badhe kapitunan tan wandi namung para Pandhawa. Iki kula nyuwun pangapunten Yayi mboten saged amambengi kamurkanipun Koko Prabu Pandura. Lajeng kepareng paduka sak mangke kados pundi kula aturi tanggel jawab lampanipun Petruk kantong bolong. Samenika ngaten kemawon. Menawi pustaka Jamus Lima Sada kaparingaken dhateng kula tumunten kula boyong wonten Garindrawati. Mangke menawi Garindrawati sampun ketingal padhang, kula badhe ngunduraken pusaka. Sasampunipun kula ngunduraken pusaka, tumunten kula badhe ngupadi wonten pundi kendhangipun Petruk menapa tasih gesang menapa sampun pejah. Koko Prabu pangandika paduka menika saged ingkang rayu gemi. Menapa kula nate ujar lelamisan lan paduka Yai Prabu Darma Kusuma. Menawi tra mekaten monggo pusaka kula aturi nampi nanging menawi negari Ndrawati sampun ketingal padhang pusaka kula aturi ngunduraken lan paduka Kanjeng Koko Prabu kula aturi ngupaya wonten pundi dunungipun Petruk non ngestaken dawuh Koko Prabu nggih kula nyuwun pamit rumiyin lho kok dalu pamit dhisik tegese si Adi ora ngantipun Kakang Koko Prabu kula aturi lenggah wonten negari Ngamarta langkung rumiyin menawi kula menawi sampun mangke damel padhang negari Ndrawati tumunten kula ngunduraken pusaka Koko Prabu kula kanthi kondur. Ngono. Inggih. Oh ya. Pun Kakang mung kari manut. Yayi tumuli pusaka kula aturi maringaken kula nyuwun pamit. Koko Prabu sembah kula ingkang nderekaken jengkar paduka Kanjeng Koko Prabu Ndrawati. Sinayeng manggelung mintanaken dewi kramanira kang kumitiraning asta kang kumitiraning astaning asta Setyaki wonten ing barat. Lah kok raya ora dat abene pendak-pendak pun Kakang Suwanana Praja Ngamarta mestipun Kakang nampa panembrama ingkang banget memalatse. Nanging lah kok ora kaya sagedagan iki. Gligaping paningal para Pandhawa kadang-kadangku kaya sajak. Semu ora percaya marang suwaning pun Kakang. Yai Haji wonten menapa Werkudara eneng apa Dimas? Arjuna maragake matur eneng apa? Koko Prabu Mandura eneng apa? Gusti Kresna. Kowe iki aja gawe bingung pun Kakang lho. Nggih, wonten menapa Prabu? Lah iki mau lagi wae kelakon-lakone. Si Adi matur sange Prabu Darma Kusuma yen to negara Ndrawati ketaman pegebluk bisane waluyane Remrata Majati yen to tinimbalan pustaka Jamus Lima Sada. Ngantipun Kakang geger karo Petruk keneman nenggala kendhang Kaprajondang.
Pusaka mbok asta. Lah kok saiki bali meneh negara Ngamarta iki karepmu piye? Oh ngaten to. Yo. Setyaki wonten timbalan. Iki tegese eneng Surya kembar. Mboten ketinggal kok Prabu. Ya wis, mengko tak rembuke. Yayaji, kula wonten paring dawuh Werkudara. Apa? Wis ora usah dadak menggali sing werna-werna. Nadyan panyokra bawamu karawan pun Kakang, kuwi bebasan tumpuk undung nanging kabeh mau sirnakna saka lambe atining si Adi. Yo. Perangan ingkang padha lenggah ning kene ora ana ingkang tak percaya kejaba amung siji, ya kuwi kadangku panengah si Arjuna. Merga Kresna karo Janaka kuwi padha karo siji nanging dadi loro, loro nanging manunggal. Ya, Janaka ya Kresna, Kresna ya Janaka, Arjuna wonten maring dawuh. Umpama pun Kakang kuwi kembang si Adi sarine pun Kakang geni si Adi urupe, ora bakal dipisahake dening apa wae. Mekaten Koko Prabu, wengakna permana jati. Ayo Gage. Sawangan nganggo netra batin sing mboyong pustaka Jamus Lima Sada kuwi aku apa dudu Janaka? Koko Prabu. Mboten kinten babar pisan menawi negari Ngamarta kelebetan telik Mangindrajala ingkang dusta pustaka Jamus Lima Sada. Koko Prabu kados pundi lampahan menika? Werkudara. Nggih. Mireng to Yayi? Krungu. Wis. Yen si Adi krungu tegese iki dudu caping Kresna. Nanging atur adimu Madukara. Yen to ingkang nggawa pustaka Jamus Lima Sada kuwi dudu pun Kakang. Nanging pancen ana menungsa ingkang memba Paranata Ndrawati ingkang keduga nyidra pustaka Jamus Lima Sada. Werkudara. Werkudara kuwi nggon wutuh. Apa sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Monggo sing tak sawang boyong wujuding pustaka Jamus Lima Sada. Wujude Kresna kakangku. Perkara kowe arep aling-aling nganggo ucape Janaka mangsa borok. Yen kowe ora iso balekke pustaka Jamus Lima Sada, aja ngaku kadang tuane Werkudara. Pikir-pikir omongane Werkudara kuwi nadang wong mloho ning bener. Sing nggawa pustaka Jamus Lima Sada aku weruh dhewe wujude Kresna arep kowe aling-aling nganggo jenenge Janaka. Dadak nganggo kembang lan sarine geni lan urupe ambel gedes. Sing nyolong pusaka kowe, baline saka kowe. Ora iso mbalekke pustaka Jamus Lima Sada. Padha karo kowe mbabar wirang Baladewa ning ngareping kadang-kadangku Yai para Pandhawa. Ora sudi duwe kadang kaya kowe kuwi Kresna. Koko Prabu kados pundi? Setyaki wonten dawuh. Mung kari kowe lho. Barengipun kowe ngunek-unekke sisan ora? Mboten, Koko Prabu. Ayo to, mumpung ana kalodhangan. Mboten, panjenengan pepundhen kula. Setyaki tungguna negara Ngamarta. Lho nggih, Arjuna wonten dawuh. Ayo melu pun Kakang. Pandhawa ingkang kurang tanggap marang sasmitaning Semar Badranaya. Aku ora wis matur bola-bali to, Semar kuwi samar. Semar kuwi ora iso digagapi penggalihe. Nangis ning ora sedih, guyu nanging ora bungah kuwi Semar. Nggih. Monggo Semar wis utusan Petruk merga Semar weruh yen to negara Ngamarta ana mendung bakal dadi udan. Nanging Pandhawa ora tanggap mendung wis dadi udan. Saiki mung kari nyuwun pangapura marang karsaning Kakang Semar Badranaya lan mastuti dawuh pangendikane Kakang Semar. Koko Prabu kula dherekaken. Ayo Arjuna.
Raden Prayitna Semuriris Semuriris teka balik blegek kugek sadulita mel Ndara Kresna ing Ndarawati wilujeng rawuhipun Den iya Kakang Semar tansah pinanganing kawidadan niring sambi kala prataku Kakang Semar syukur Ndara Janaka bekti kula kunjung nggih Den iya Kakang Semar ndak tampa ora liwat pangestu Tampanono Kakang Semar kula pundi nggo jimat paripih dayanana ing kasantosan bekti kula Pak ya nala garing Bagong tak tampa enten apa Gus sumengka pengawak bojo Andamar Sasi Gita Anawung wigatos menawi dipun keparengaken kula ajeng nyadong dawuh Den Kakang Semar malah setemene praptaku ning karang kadempel iki mung kepengin nyadong dawuh timbalaning Kakang Nayantaka bab napa mesti wae Kakang Semar ora kekilapan lakon ingkang dumadya ning Praja Ngamarta malah ndak kira anakmu Bagong wis matur marang Kakang Nayantaka pancen leres kula dhewe malah bingung lah kok dados kaya ngonten kahanan ingkang dumadi wonten praja ing Ngamarta monggo nyatanipun niat kula niku apik ning lah kok jebul wonten lakon sing kaya ngoten malah ature Bagong Petruk mungsuh sinuwun Mandura Petruk kenging nenggala ical dipun kedhepaken monggo mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun Panakawan Petruk lah niku sing marai kula bingung sing marai ati kula ora jenak merga Petruk mboten dipun mangertosi wonten pundi papan dunungipun kejawi saking menika pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada ical Den niku pusakaning Pandhawa mongko ilange diasta dening Sinuwun Ndarawati mula ingkang saking menika kula nyuwun kanthi sanget perkara niki ampun padha kendelan awi digoleki supaya katon padhang kana negara Ngamarta banjur miturut Kakang Semar kepiye aku kudu kepiye Kakang sampeyan mboten sah pripun-pripun ning gandeng sedaya menika sami priksa nek ingkang ngasta pustaka Jamus Klimasada menika sampeyan kudu isa ngresiki jeneng sampeyan dhewe aja nganti kabeh padha nyengguh yen to Ratu Ndarawati menika mentala kaliyan para Pandhawa sranane manggoleki pustaka Jamus Klimasada kejaba saka niku sampeyan ya kudu mbudidaya goleki Petruk anak kula isih urip napa pun mati nek isih urip teng pundi papan dununge nek pun mati mang kukup kunarepane Petruk ajeng kula rukti sak tataning panembahing Petruk niku mawon Ndara miat langening kalangguan aglar pandan moncar tinon ler kekonang surem sorot etan padang kasoran bacaring purnameng kekono dasari mongso katiga jagat paisaning mubatur wayapur jagat Kakang Semar kula wonten dawuh ya to yen pancen kaya mengkono aku ora bakal silak aku mung mundhe dawuh timbalaning Kakang Nayantaka nek ngoten kula matur nuwun aku tak goleki menyang endi dununging pustaka Jamus Klimasada lan nisa mupaya menyang endi dununging Petruk matur nuwun kanthi swara mekaten negari Ngamarta badhe padhang sampeyan ya iso ngresiki kaliyan asma panjenengan aja nganti banger bacin merga digunakake dening panjalmaning mungsuh ingkang Mimbanata Ndarawati ingkang ngasta pustaka Jamus Myang Jimat Klimasada aku nyuwun pamit kula kanteni anak kula nala garing kalih Bagong supados derek sampeyan titik tundha kagate ngarang
nganti aku mung enak-enak lungguhan sila tumpang kendangan dengkul. Lakon iki ora bakal paripurna. Ah, Den, ampun kuwatir. Kula awat-awati saking katebian Ndara, tindakipun Ndara Kresna kali Ndara Janaka, Den. Yatnaning kalangguan gelar wandan mohoncar non lir kekonang sorem sorotetan badan
Bopo Penemban persasat ngantos cumengklungen anggen kula ngarantu dhateng rawuh paduka Bopo Penemban. Anggen paduka sampun semagah badhe nglolosaken menawi dados panjangkanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Ing mapan wonten ing awu langit titik lenggan sak mangke Bopo Penemban Dewa Kahana. Anak Prabu wonten dawuh jumbo kelawan penangis mudhuk nalika semana mutah kelawan wong tuwa. Sira kepengin dadi nalindrana ing negara Ngamarta. Muli tumuli ewuhaya ing panggalihku. Banjur aku ninggal praja ing awu langit. Prapteng tanah Jawa ngupaya kringkianing para Pandhawa nadyan sawetara wektu ora bali marang praja. Sayekti tambuh-tambuh nggonku ngupaya kringkianing para Pandhawa mekasan entuk gawe. Leripun pikantuk damel kula nyuwun buktinipun Mremban. Manata wis padakna ingkang ndak asta ning astaku iki aran Pustaka Jamus Kelima Sada. Mongko Pustaka Jamus Kelima Sada kuwi panguripaning para Pandhawa. Yen Pandhawa ora sumandhing Pustaka Jamus Kelima Sada, bebasan mateni Pandhawa kuwi angel mijet wae ngranti suwe banyu sinaring. Mula anak Prabu yen kepengin dadi nalindra ing negara Ngamarta, mongko wis ngasta Pustaka Jamus Kelima Sada. Ndak ngibarate kaya dene mongkari sak siliring bawang sak uruping damar sira bakal kelakon dadi ratu ning negara Ngamarta Kaki Prabu Dewaningrat. Palugon laguning lekas Lokita linuding kidung kadung kadereng hamomong. Waduh Penemban ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Mboten kinten babar pisan bilih paduka mbudidaya saged kelakon pendangkanipun ingkang putra pun Dewaningrat. Anak Prabu pancen mengkono. Saya aku mingkari manut sirmu piye aku mingkari nderek. Kaselakna tuling raos daya-daya kula saged lenggah dampar keprabaning Ngamarta. Pate wonten dawuh saperangan wadyabala nderek tindak ingsun. Lelayaran prapta ning tanah Jawa. Ningkes para Pandhawa dadi ratu ning negara Ngamarta. Lajeng pangkatipun benjang mrapa ora ketang sambung obor teluk lintang nangkat dra iki Pati. Nggih ngestakaken dawuh monggo kula dherekaken sinuwun. Mangkahanggo sesumbar lindhu bumi gunjing gumaludo kuntur ketup sumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Sapa iki? Durung suwe nggonku mudhun saka Palwa ngirit wadyabala. Lah kok ketemu ana pawongan baguse ora jamak. Ono Nalindra muda sapa? Takon karo aku Nalindra ing awu langit Prabu Dewaningrat. Kowe sapa Raden? Aranku Raden Janaka. Raden Janaka dasar Paranyata. Mlonjong botol aku mengirit Prawadyabala wigatine. Nedya ngupaya negari Ngamarta. Yen wis ketemu wujuding negara Ngamarta, Pandhawa bakal tak tingkes awit
Pandhawa ora bakal duwe kekuatan. Ngerti yo? Pusakaning para Pandhawa kang aran Pustaka Jamus Limasada isa direbut dening wong tuaku Bapa Begawan Dewa Kahana. Mula niatku bakal mbondo Pandhawa mbedah negara Ngamarta. Aku ingin dadi ratu ning negara Ngamarta, Raden. Tresmak bathuk mata mlorok ora ndedelok. Kowe ngrasani bakal mateni para Pandhawa ning ngarepe Janaka. Janaka kuwi panahing Pandhawa. Wah, lah dalan yen ngono sing edan nemoni macan. Apa abamu? Ayo, babar pisan ngibarate kaya ngethok wit sing gedhe ora tak jujuk deleke. Nanging tak pripri pang-pange. Kowe tak rangket mung kali sedulurmu papat. Mula jajalan Janaka legane atiku. Bapak Pramban, pangandika Maduka menika mboten sedayanipun leres. Kok iso ngono? Nyatanipun Pandhawa kecalan Pustaka Jamus Limasada tasih digdaya sekti kalintang jayaning perang. Naminipun Raden Janaka, kula kawon Raden Janaka minggira trajange dhewe nggih. Raden Janaka pendhita tuwa Dewa Kahana. Kowe ingkang nyidra Pustaka Jamus Hyang Jimat Limasada. Ora mbok balik tak nggo gatheng siramu damu dadi kandha kowe. Kasinggihan Koko Prabu. Eneng apa? Kula sampun mangertos sinten ingkang nyidra Pustaka Jamus Limasada. Sapa Yai? Pandhita Trata Sabrang nami Dewa Kahana. Lah kok Siadi ora budidaya ngrebut? Kula sampun budidaya parandene cabaring damel. Lho. Siadi kalah kasinggihan mekaten. Weh lah, ora pati nduga mana kaya ngapa wujude pendhita mau?
Toyot mimang kadang dewa kowe ora menang Janaka. Lajeng kados pundi? Nderek pun Kakang, wonten pundi golek jago. Mobang mangaruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kokiloring kanikara sageter kene donganing kong lir wuwu sing pene panca mangsuli kandha ing ajeng Kilora Petruk kandhung bala ingkang kenging Kyai Nenggala kendang kapracondang kontal kaprapal dawah wonten tengahing ana Kilora Petruk. Belani Semar malah ketula-tula uripku. Aku kaya dadak nggugu cangkeme Bagong ya ngopo to ya. Kowe nek wani ro Prabu Baladewa mati utama to. Walah ora mati malah kesiksa. Kena nenggala kontal mung gumunku lho. Lek kena ket mau jam 12 kok lek tiba samene. Ki nang dhuwur ki ya ngopo wae. Oh ya aneh men aku jan. Kayak ora ngerti kiblat lor kidul wetan kulon. Mongko nang tengah alas kaya ngene iki nek nganti ana macan, ana singa. Wah, mati sia uripku gak piye aku arep urip. Luput singa, luput macan malah ora pangling ana buta rai biru. Mesti gendruwo. Wah, digletak gendruwo modar. Petro, lho, kok ngerti aku? Sampeyan sinten? Apa kowe lali karo aku, Petro? Kula niku dereng nate tepung kok lali niku pripun? Kowe tau urip karo aku. Jaman jagat iki durung ana menungsa anane me bangsaning jin. Kowe urip karo aku Petruk sadurunge ketemu karo Semar. Tumuli kowe didudut awakmu terus dipek anak karo Semar. Eling-elingen. Oh alah. Sampeyan to? Iya, Pak. Sapa to? Kowe tak ajar malahan kowe. Karo wong tuane kok sembrono. Aku Jim Salantara, Gandharwa Maya ya Gandharwa Raja Bali. Wah, bapak lah. Oh, ya Pak, pinten abad boten ketemu kali kula. Iya. Saniki ngasta teng pundi? Piye? Saniki ngasta teng pundi? Aku urip ning Kayangan. Wah, mbok ngerti aku kula melu sampeyane malah sugih. Melu Semar mingkire terus. Teng Kayangan dadi dewa napa? Aku tukang resik Karang Kawidodaren. Oh, alah ming Pak Bon to. Aja ngece ning dewa nggih. Kowe kena ngopo, Petro? Hah? Panjenengan mesti iso maca batin kula. Yo. Kowe ribet mergo kowe dikongkon bapakmu. Nganti dadi jalaran ilanging pustaka Jamus Lima Sada. Nggih. Petro nun. Mlebu ngalas jero kayeneng sendang jenenge Sendang Malih Warna. Aja wujud Petruk kowe tak kon Malik liyane Petruk kowe ingkang bisa bakal menehi pepadhang negara Ngamarta kono kae.
Malik ki wong bagus. Malik kok malah saya tuwek. Ning ae pengen Malik wong bagus malah tuwek nganten kok wis kajenge, Pak. Kowe tak nehi daya kekuatanku golek jeneng sakarepmu aja lunga-lunga. Diloneh ana ratu njaluk tulung karo kowe tulungono ya Petro nggih. Gancing langit kelap-lapaton lergen saking risang mawe gandrung Arjuna nuntun paring adawu iki ana wong alasan ning tak sawang kok sunare mencorong golek kodhoke niku Gus sing sumunar ki ora bathuke Bagong ning cahyane kekuwunge apa senengane yah ini kok buka peksi kuwung. Mbah dina Mandrawati ngendika menika kuwunge. Panjenengan sinten Prabu Kresna? Barata. Janaka nuntun paring adawu. Ngerti karo aku. Koko Prabu menika Nalindra Kundhak. Kowe sapa? Nami kula Demang Cakrawangsa. Demang Cakrawangsa inggih. Ayo nek ngerti iki sapa sing mburiku iki? Raden Janaka. Sing mripate ora bener kuwi. Kula mboten tepang. Lho, karo aku kan tepung kok karo sing mripate ora bener kuwi ora tepung. Menika abdi panjenengan naminipun Gareng. Ing mripate gedhe kuwi menika Bagong. Duk. Lho, sapa Bagong? Bambang. Bambang sapa? Bambang sapa? Pak Bambang tuku gedang. Aku ora suwuk lagu kok Pak Bambang. Wonten menapa sinuwun panjenengan rawuh mriki panjenengan nyuwun tulung dhateng kula kinten ngrebutaken pustaka Jamus Klima Sada saking tanganipun pendhita ingkang nami Dewa Kaana. Edian. Lah kok diwaca kabeh lho atiku edan kan kok. Kowe iki wong pinter, nek pancen iso aku tulungono, kula sagah. Nek kowe saguh, nek kowe nganti iso ngrebut pustaka Jamus Klima Sada mateni Dewa Kaana, kowe tak wenehi bebungah. Kula mboten nyuwun napa-napa wong kula nglakoni tapa ngrame tetulung dhateng sak pepadaning urip. Ning tak paringi panjenengan badhe paring menapa? Aku duwe plateran jembar tilas omahe Petruk ditinggal mati karo Petruk. Engko tak keke kowe ya, gelem to? Gelem ora? Mesti gelem kowe. Wah, asem ya. Karo aku kok nantang adu pinter. Ayo mesti konangan to. Sinten Koko Prabu? Menene tak kandhani. Ayo to gawe iki jame wis nyesek kus iki. Ngopo nyusu-nyusu iki? Sinten Koko Prabu? Mulane kok apal karo awake dhewe kae iki ra. Napa inggih saestu? Lho kandhani kok. Lho kok iso-isone dadi kaya ngono. Lah iya aku ya ora ngerti. Jebule kon niku Oh, kowe iki arep ngandani to? Koko Prabu senengane ngono. Isin. Ngandani. Ngapae kowe iki arep ngapae? Kowe arep ngapae? Ngerti lah sapa kae mau? Ora ngerti. Padha aku ora ngerti. Ayo arep ngandani, ayo gek cekan-ceket ora. Kowe ngrebut pusaka Jamus Klima Sada kanthi sarana ingkang licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo lembute Demang Cakrawangsa kowe di. Anak Prabu kok lenggah kene. Penemban.
Kula pikir menika mboten wonten ginanipun. Majeng mrika kawon bali mriki nyuwun tulung, majeng mrika kawon bali mriki nyuwun tulung. Samenika ngaten kemawon. Nek pusaka kula beto pripun to, Mbak? Nyonya tampan ana ngger cabang. Kowe ngrebut pusaka kanthi sarana licik. Lembuta ngungkuli banyu ora menang karo Cakrawangsa iki jagone wong Pandhawa. Iki pusaka ning tanganku Dewa Kahana. Ora. Tuku ngarepe, Dik. Sinuwun Edian. Pendhianu Demang tuwa ning pinter nggih. Tak tampa ya nggih ngaten. Ning nek mbantu ki aja ming ketanggungan. Dewa Kahana kae sirnake sisan. Pateni. Oh inggih ngestaken dawuh. Wani to? Wantun. Mangkat to Petro. Apa sapa jenengmu? Cakrawangsa. Entae gak kaya ngerti sesuwe jan. Wong licik, kowe luwih licik. Ora wani ngadepi para Pandhawa, kowe ngrebut pustaka Jamus Klimasada. Sarana Membanata Ndarawati. Kowe arep ngopo? Aku ora nrimake kelakon mati kowe sing mati. Wong kok tiba saka dhuwur. Sapa iki? Ana wong kok kaya becak. Becak dengkulmu mlocot ku. Oh ya, sapa iki? Syukur tole kowe ijik urip cah bagus. Siji karo Rata Ndarawati, loro bapak. Nganggo klambi apa-apa kok mesti konangan lho. Aku mung disebut, syukur tole kowe ijik urip ndredeg awakku terus dadi Petruk meneh. Piye? Apane, Pak? Pustaka Jamus Klimasada diasta Sinuwun Ndarawati. Sing nyolong sapa? Dewa Kahana, Pak. Ampuh banget. Sapa? Dewa Kahana. Wah. Kahana? Nganggo dewa. Dewa Kahana. Wah, setan panuk man. Wah. Oh. Le mempeng le ngoyak. Sopo to ya kok bapakku sajahe seneng banget ra tak cek. Sapa iki? Kok ngungsruk wae? Lah rak tenan. Ngerti jenenge wae aku wis iso ngentro-entro. Ngapa iki? Ngandel ora. Babe kacang atum.
Mongko sing seneng mangan kacang atung miming dadi. Oh. Anggere muni dimplok terus digiyel-giyel ngono kae. Kakang kowe nyebut kakang karo aku. Mati aku, mati. Ngandel ora. Kakang Semar nggih ngekepok kencenge ra jamak-jamak. Wis dikekepi saya dinet-net. Apa ora? Apa? Beto. Oh. Gong, Semar ketemu Yange ka lho. Sapa Yange Semar? Oh, ora tau gaul kowe. Mati aku. Semar ana putrane lho, Ana putrane Ben. Tak nehane jurus. Beto. Nekat tenan tanpa cementel we nekat lho. Beto. Salah kurang ajar. Wong tua kurang ajar. Anggere ketemu Durga kok arep ngulang-ulang. Ngaso. Nangane. Semangkean ora. Wedan nganti ngembroke uwet e. Bagong Raden. Iki kagungane bapakmu. Bagong Raden. Mumpung nganggo training kok. Raden. Ngapa Emer? Bali. Inggih. Ayo Bali. Inggih. Ganggu gawe dulurku sing lenggah neng kene kabeh. Kumbala geni kowe. Nuwun pamit, Kakang. Kula nyuwun pamit. Wis bali. Oke mabur. Inggih, ngestaken. Eden. Semar lusuh tenan bengi iki Semar. Durga mabur kok kowe ngletakne ngarepe. Gambar kupu. Oh. Kanjeng Ibu sampun lukar busana. Dewa Srani mundur wae konangan kakekne Semar kewirangan kabeh Wadyabala kon mundur Dewa Srani. Nadyan kabeh Wadyabala wis padha mundur. Ingkang lembut aja nganti dadi kelilip. Singkirke sak resik-resike sipate barat. Matur nuwun den pun kersa rawuh mriki. Yo. Ndara kula Puntadewa Bareng tindake karo kembar. Syukur. Pustaka Jamus Lima Sata diasta dening Sinuwun Ndarawati.
pun nglempal teng Karang Kadempel mujudaken anggen kula mbangun kayangan. Mugi-mugi srana kula mbangun kayangan menika gesangipun para kawula sageta embanipun kadigesang wonten ing kayangan kebak kanekmatan, kebak katentreman, kebak kamulyan, kerukunan lan kabagyan saha kesarasan sumandhing dhateng sedaya warga mriki. Menawi wonten lepat anggen kula ngayahi dalu kala wau nyuwun pangapunten diagung pangaksaming langkung.